ini. Bapak Supardi dereng request lagu nggih. Anjing. Nanti ditunggu Bapak Supardi. Monggo yang punya bergendi. Wong sing mahai cilang ijo wahai jang. Wong cing cing cemleng cing wang si hau. Masuk Dik. Tepuk tangannya mana dong? Ayo sini dong, Bunda sini ayo. Ayo apa? Tanpa sebab sing pasti. Ayo sini. Kopinya toh. Dari Melawai yang merah-merah. Ayo masih. Yang mana? Mas siapa? Mas Budi. Nah, matur nuwun. Iki namung masalah tresno, tapi kok yo yen akhire Wirang ben wirang pisan. Yen akhire lara ben lara tenan. Apa wong tulus wis garise ngene selalu ngancani ilang endinge sikajo tresnomu kaya bonsai anting putri sosira wirino lan wengi enak lho Mas. Masih bersama keluarga besar dari Melawai Permata. Nyon apunten nggih, keluarga Melawai Diva Laras. Diva Laras.
selalu ngancani ilang endingnya. Pasangan dari Melawai tresnomu kaya bonsai anting putih disirami rino lan mani. Terima kasih dari Melawai ya. Matur sembah nuwun nggih. Pul Arsita wirang ben wirang pisan yen kire lara ben lor tenan apa motor wis karise kene selalu ngancani ilang endinge. Ayo gendang rene. Oke, aja dibandingke karo dalan liyane. Oke. Ayo sini. Ora ono sing
Sorry ya, cek perawan. Oh iya bener nek kowe isih. Pajat. Pajat. Apa besa? Piye to yuyu? Sopo sing ora krasa kelangan ditinggal pas sayang-sayangi pas lagi jeru-jerune kowe milih dalan liyane. Sopo sing kuat ditinggal lunga, sopo sing Berte ora loro. Aku Dik. Kenangan sing wis tak lakoni tak simpen ning jero ati dhewe wis ra dadi siji. Yo wis tak lakoni nganti sak kuat-kuate ati. Putri. Mobil sonnya tolong digeser dulu, ada yang mau keluar. Mobil sonnya digeser dulu, ada yang mau keluar. Diva Laras. Cerapoto Cijanto. Dede Putri. Egol keno. Sabar ya. Ubur-ubur ikan
Abimanyu. Mas Abimanyu. Nggak mau nyanyiin buat Mbak Ayu? Aku nyontek ya. Ntar mbok-mboknya yang di sini ditunggu juga request lagunya. Oke, masuk. Bu, 20 mangkat Bu. Yuk, monggo.
joget sini monggo. Ibu 25. Sudah buat Bu Wiwi. Ini kantornya di mana biar besok saya kelamar. Kantornya di mana? Tangerang. Aduh, itu. Monggo. Ning sanding gawe mareme atiku. Kakak-kakaknya yang mau joget monggo. Seliramu sayang Cayan dengan bulan kang somonar Om nyoning tawa Yakti seliramu kang dadi lamunan
pun lunas nggih.